Kuwi bapak mbokne Agus. Wara Sri Kandi. Wara Sri Kandi. Angka 2 Dewi Prastiwi. Kae canda kowe. Sing saking Widara Kandang sapa? Garwa Senan Widara Kandang. Ayo. Sing saka Widara Kandang. Sak letonge ora. Sik, sampean jane sapa sampean? Ayo sapa? Ngaku wae. Ngaku wae ora gelem aku tak ajar ngono. Ora percaya aku nek Ndara Janaka. Ayo, sapa? Ora ngaku? Wak tubruk cemplung kawah Cadrewa. Iki mereka truk. Era Pak iki. Aku kok kaya ora pangling le bengok. Muni truk. Petruk. Ngapa Emir? Cejes ora ya. Apa ora gancane nek wau. Gleleng. Wah aku kok gleleng aku Ayo kene. Semar, mbuh. Ora sudi aku. Kowe iki nek ora tak tulungi, iki do mati, kowe do ora ngaturke panuwun malah Janaka dureng-uleng. Ora sopan babar blas. Ora kowe jane gak usah ndangane sapa ya, Gong? Aja ngarepku. Nyewa ya kuat kok. Ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya ora nganggo sandangan. Aku sowan Togok Emir. Kakang Togok. Heeh. Aku munggah. Kowe munggah nang kayangan, Gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah. Aku kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane Siwa Togok. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Watogok. Wah, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus ayo kuwi wis aku sik nulungi. Kowe tak dandani. Cara manut aku, kowe njalukmu cara apa? Aku pengen cara Janaka. Oh.